L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname. SDH, tuto, muto, charmen, pinas, peparangan sa vetoro anak muto, maringi dokument lan macam-macam tujuan-tujuan kanggo anak muto, kanggo owa-owaan musim tining Bapak Presiden Santoki. Bapak Presiden Santoki sing bakal mimpin konferensi musim ono Verenigde Nasi COP26 iku paling wigati yen perpidato kanggo pitakonan songko anak-anak muto lan menehi pendapat. Kementerian Volksgesondheid nyopo kanggo imbangan perawatan COVID, perawatan biasane lan perawatan sing paling cepetan. Direktur Rakesh Gayada Sukul anggone matur ono pers konferensi COVID-19 sing kepungkur, iku pilihane pribadi kanggo nyepet ake sing podo gelem nompo vaksinasi lan bisa mayungi pribadi supaya kanggo ngelong ake bebayan. Persetujuan antarane negara Guyana lan negara Suriname kanggo bangun kertek peparengan lewat kali karantin bakal dadi kasunjatan. Nalikane Bapak Presiden Santoki sowan ono ing negara Guyana, wis hubungan antarane pemimpin lelorone iki lan ngayoake proses. Kertek iki kanggo gawe nyambung antarane daerah Saudrin ono ing negara Suriname lan Molson Creek ono ing negara Guyana. L'espetiodi Disna Granlanti Coranti, Pristeri fu comunicasi dins Suriname.